Dina kiye nyong pengen banget jadi gandulik. Sapa nang kene sing ora demen jalan gandul? Kayane bocah tekan wong tua juga seneng jalan gandul. Ayo lik, jangan gandulik. Hehehe. Biasane nyong rajang dewek lik, tapi dina iki nyong bebeh dadi tuku sing wis dadi, tuku sing wis dirajang. Teku mbah sing bersih, nek wis bersih gari diwadahi ceting. Dadi men kisah disit lik. Nek masalah bumbu kayane pada bae, ana bawang, brambang, lombok karo laos. Nyong kie anak kelandengan barang lik, dadi nyong tek sogi kelandengan kayane jos banget lik, yakin lik. Lengane disugena kira-kira cukup. Nang wis disugena ngenteni panas biasa bawang, brambang gari dilebokna. Digongsrang gangsreng, gongsreng. Nek wis semu kecoklatan bawang brambange gari lombok karo uyah karo gulane disugena. Pokoke disugena kabeh, diwolak-walik aja kelalen disugi banyu lik. Dadi men bumbune merata disugi banyu. Disugena rajangan gandule. Kolah kaleh diratakna pokoke ngasih rata lik. Diwolak-walik. Nang aku tek tutup sedela dadi men cepet matang lik. Dadi nek ditutup kan cepet matang kayak gue lik. Hehehe. Aja kelalen micine lik mbok ketinggalan, nek ngasih ketinggalan kan ora enak lik. Hehehe. Nyong rika ya berbalas seneng micin lawang bocah micin. Hehehe. Ya wis lik, ayo lik pada diejel, jangan gandul. Nek cara lik budine iki nyelek ito, jangan gandul pancen nyelek ito. Lebih-lebih nek dipan karo sega anget, sambel karo tempe sing tempene tempe budak. Hehehe. Ya wis lik, kayak balik yuk, madang lik, madang.